kembali lagi di channel Rama Properti. Jangan lupa like, komen, dan subscribe di bawah ini ya. Kilo rek, tarif ini rumah modern 2 lantai. Ukuran nih 5 kali rolas harga nih 330 juta. Nang mriko omah ya. Nah, saya langsung gawe tarif nang omah. Nah, sebelah kanan kini iki ono pagar taneme, ambek ono roster. Pagar tanam iki dawa kurang lebih 2 meteran paling yo. Nah, saiki langsung lanjut mlebu mrene. Ha iki nggone area karpote wis full keramikan ngene. Lho. Keramike apik dimoti kok ngene yo. Ah, eling ala-ala sekat. Nang sebelah kiri kene iki ono krane ready kari nguntir tok iso gawe ngubah sepeda utawa mobil yo. Nang kene iki wis oleh free pagar ambek kanopi. Iki pagere sik dipasang yo. Kanopine wis dipasang. Nah, saiki langsung lanjut mrene. Nang sebelah kanan kene iki ono taman minine. Nah, iki kok pengen tanduri apa? Pengen tanduri dhewe utawa pengen atur dhewe yo. Nah, iki wis tak gawe free pohon. Nah, pohon apa gak ngerti. Pohon cemara gak ngarah yo. Nah, nang fase depane iki ono keramike ready ben apa ben gak polosan. Nah, iki nang halaman depane. Nah, saiki langsung lanjut mlebu mrene. Tak durunge mlebu iki lawange kuku tarung. Kiwa tengene ono jendeloe, jus bakal tutup. Ben oksigen mlebu metu penancar. Iki modele sakuraan yo. Nah, iki. Nah, bobok masih kusene yo, aluminium, rai batas das. Iki nang gone area ruang tamune. Nah, ndukure terbelinga. Ndo. PVC-an yo, lampune cemrentel ngene yo, apik yo. Nah, saiki langsung lanjut mrene menggo nang sebelah kiri kene iki. Nah, iki nang gone area musolae engko nek pen non muslim iki iso pen gawe ruang tamu penurusno iki ge sekatan yo. Cara ngono iki wong Islam yo. Nah, saiki langsung lanjut mrene menggo sebelah kiri kene iki. Iki nang gone area dapure yo. Wis keramikan kabeh kepasang wastafel. Nah, cara ngono nggih keramik ben gampang dibersihni ya. Saiki langsung lanjut mrene menggo sebelah kanan kene iki. Nah, iki nang gone area kamar tidur utamae. Sing langsung menghadap area karpote ya iki jendela ready yo. Iso dibuka tutup ben apa oksigen mlebu metu penancar. Nah, iki nang kene iki ruang tengah iki iso di tempat makan utawa apa mben tur dhewe. Nah, saiki langsung lanjut mrene ono pintu maneh kira-kira nopo? Penasaran padha gawe yo dokter sih yo. Jiro lu. Nah, iki nang mburi langsung menggo sebelah kanan kene iki. Nah, iki nang gone tempat kamar mandi. Kiwa tengene wis keramikan separo, WC-ne dodok, sekret ready, ndukure PVC-an yo. Nah, nang sebelah kanan kene iki iso digawe tempat area cuci jemur. Cara ngono tempat laundry room. Ben apa ben kumbane gak cemrenten nang ngarep. Nah, saiki langsung lanjut nang lantai kedua. Nah, iki tonggoe ready. Ono wesine ambek kayu ngene. Nah, tameng iki wis ready yo. Nah, iki ono sisa titik iki pen jopo wis pen atur dhewe. Nah, iki ono pintu loro, kiwa ambek tengenan sik. Nang kiwa kene sik yo. Nah. Iki nang gone tempat kamar tidur. Nah, iki jendela ready ben apa? Oksigen mlebu metu ben lancar yo. Nah, sebelah kanan kene iki ono jendela maneh sing shadingan koyo ngene iki. Lah, iki engko iso pen ngintip tamu sapa sing jangan teko nang kene ben teko kene iso. Ha, saiki langsung lanjut menggo sebelah kanan kene yo. Nah. Iki iso digawe nggon tempat serbaguna utawa ruang tamu, tempat kerja, kantor opo wis ben atur dhewe yo. Nah, nang kene iki jendela ready sisan iso buka tutup. Ben segini metu mlebu metu ben lancar. Nah, iki nang kene iki ono lampune sisan cempretel kang arep logo iso kuwatir. Nah, iki mangko omane regane 330 juta. Ukurane 5 kali rolas. Untuk super lokasi, Bali wis proyek kiamat yang gamat dari kayo. Wis ngene kayak sih, belum ngerti, betul buri mas.